iki kudu golek Angel iki. Lah ya awake kudu mesthekno sing gatel iku ya ayo apa ciptoi. Ayo golek. Ayo. Aku menang aku lagi itu. Halo, Jel. Mandek Mandek kok. kon. nak mau. Ya lo, ya. Oh niki ate tayari balik kon. Tak tayari kon. Nak mau aku. Ya ditakon soal wingi iku lho. Oh aku apa bener iku? Lah ya. Ya iya, ingat. Ayo masuk kon. Wah, ya lo. Temokno, penasaran aku ambek cipto iku. Lah ya aku ya penasaran iki. Wah. Ayo. Wah, rek, anakku meteng ngene iki opo aku lek dadi rasan-rasanan wong ta iki rek. Wah, sembarangan aku. Wis sembuh, kon niku sini Mak. Aku gak ngono, Mak. Sepurane ngono, Mak. Kon niku kebacet nduk Mak iki kurang opo ning kon. Sepurane, Mak, yo aku wis kelewat batas. Aku ra bekno, Mak, sampe jika digawe rasa-rasan wong. Mak wingi wis ning omahe Cipto nduk, tapi Ciptoe nyambut gawe. Man berarti gak ketemu arek, Mak. Cepet ya aku nang rapekno, Mak. Aku yo isin wetengku tambah gede. Apa nduk sing kadang ngrapekno kon. Golek utangan ngono, Mak, nang wong-wong cek iso ngrapekno aku. Oh, lah lambemu lemes kok iso Mak kon gawe beban-beban utang iki lho. Wis kon gawe isin meteng saiki tambah kon nambah-nambahi utang. Apa, Mak, ben disauri bojoku. Aduh, lek manut kon iki Mak ora mati tuwek, rusak tambahan. Ngono, Mak, aku iki lho anake sampean. Oh. Ya mesti anakku mosok kate anake wedhus. Mas yo ngono nak kon iki kebacut tok. Kon kok lek romasmu Joko kon ditawur kon dientekno kon. Ora. Mas Joko ya, Mak, aku wedi. Abot tak kandakno Joko, mari kita tilpune Joko cek mulih. Mak, aku kok dipentungi ambek Mas Joko. Salah Mas Joko iku kereng. Ya ancene salamu kon niku gawe ulae. Wis sembuh tak tilpune Joko ae kon. Mak lho. Ampun, Mak. Wis sembuh tak tilpune Joko ae. Mak aku ndang tukokno kalung mak kok sampean ku lho. Iya, Nduk. Papamu iki wis tak telepon lah, makmu ya muni dhewe disemayani minggu ngono kok. Nah, sik suwe. Lah minggu wis meneh kok suwe-suwe. Meneh sik kemis. Minggu lah ya mari Kamis Jumat Sabtu lho. Kurang rong dino kas. Rong dino kas kok gak kanten. Ah, suwe. Ora. Tak sampean tak pek. Oh, timbang gak tak tukokno lho. Timbang tak gawe tuku melar. Oh, ya aja. Oh, lah ya wis menu to. Disemayani tok. Rani minggu. Wis ayo. Mama, aku Apa meneh? cepet dijab kayak Lilis oleh. Kalian anu? Cepet dijab. Apa? Cepet dijab Apa? kayak Lilis. Aja apa ngono. Saya tambah ayu ta. Saya tambah ayu. Ngono kuwi masamu tambah ayu. Aja nurun Lilis iku adikmu. Kok iso tambah diturun wong ora genah tambah diturun. Kan nurun Angel lah. Papa. Kok iso nurun ayo. Kan mana ta para Mama? Mana ta para Mama? Mana ta dadi arek hubungan ya? Apa sih, Ma? Papa pokoknya aku terlepas hijab. Oh, arek kurang ajar. Apa Mbak Wati apa? Iku lho. Kalau jodohnya Masku. Oh, luntur kon blaen. Anakku kate cepet dicap direktur Angel. Menunggu kepantesan ah. Loh, kok iso lho Mbak Wati? Lah iya sesune Angel ku gak kena. Kudu tak labrak Angel iki terus, Mas. Ayo, tenang aku ngabang Angel. Ayo. Tenang. Mbak Wati, oh jelas kene ono nur iku lho. Aku gaul lek sampean gelut iki, sampean awake gede. Kan wedi ya. Ora. Ayo. Wong kok. Wati wedi ora. Oh iya, iku wedi mek kon jelas. Mulai ya. Iya. Jangan. Andi aku gak tak kon blas. Kon li gak ngerti li, aku iki boyok keluar gak mbok sambangi kok tegomen kon iku. Kon sik enom loro-loron, gak mati ae. Oh ya babat ta. Oh, ndungakno ngono kon nang aku. Arwa, Pak Sumini mbak Angel marani Cipto. Marani Cipto. Nang ndi iku? Nek Banur Jon ya salah. Oh, ning jarine wingi jare Angel iku ya. Iya, iku wis. Walah, jam piro ngamarani ne? Gak ro ya ndek iku. Aku gak ono yo, aku yo pengen. Aku loro-loron ae. Lambu sih, lambu wis tuwek. Ngono kuwi wis tuwek. Nih, kono cuma daging tok, man mendol kono lho. Aku ra mangan daging ora ketok sugih to. Ya apa sih?
Ayo maksum ayo, aku pengen tuh lanjutannya wingi. Yo aku yo penasaran. Ayo. Ayo bisa. Lis aku kok sesakan ya Mbak Yayu. Lah iya aku ya seakan nih. Lah ya salah wis cipta iku lho welek untune metu. Lah iya merongos sih lo. Lah ya iku kok gelem ya. Lah iya lah karya ayu iku ndel lanang kok delok-delok. Gatelem paling ora iku. Setel. Iya. Kira loro lah. Dek dia apa kata tapun tuh deh anjir. Krungu-krungu di hotel jare. Mosok sih. Iya. Karo Lis mamamu lek kadung ngelokno Yayu lambene luandep. Pol. Ngono iku mamaku. Moro ning anak iki lho, cangku lak landep. Kon iki landepan dia mbek lambeku. Walah, Ayo ning omahe Yayu aku ngene ke kowe. Po wingi jare mak ning omahe Cipto. ya saya ya Ayo, aku kepo mbek Ayu.